Truk. Wis wangsa kasongo wae Kang Kareng. Heeh, Truk. Kok memang lesung jumenglunge dengan ora nganggo muni dhewe-dhewe gak sah, gak sah. Das do anu kabeh. Ning ndi iki? Lah ya nang ndi? Ning Bapak Lurah Agus Proklamanto lho. Acarane apa, Truk? Bersih desa. Iki apa ki? Bersih desa utawa nyadran kuwi kok tak kira nek ndak aku dlentrehke kok tak kira aku malah keminter. Oh ngono ben didlentrehke karo sing kok bengi. Heeh. Ki dhewe pokok bengi apa? Awan iki seneng-seneng wujude seneng-seneng. Oh ngono to. Seneng ngapi seneng nek aja lali karo ngacapke syukur dumateng Gusti Allah ingkang ngakarya jagat. Dene sampun paring kanikmatan. Oh ngono ya, Tru. Heeh. Dan matur sembah nuwun dumateng Pak Lurah Agus lan sejajar merangkat. Heeh, Tru. Momo awan ki mau mesti ning kene awake dhewe. Wis ping papat iki. Ya. Wis rasah kesuwen iki wektune wis sore. Heeh, emang awite ya wis udara sore ya, Truk. Heeh, biasane wae bar jemahan kae langsung muni iki mau jek urung. Oh iya ya. Ditepungke sithik. Heeh, lah piye, Dek? Kowe wis suwen-suwen wis ndang lagu-lagu hura-hura seneng kabeh, Dek. Coba kae nek Dwi Waranggana. Waduh, Dwi Waranggana. Heeh. Dwi iki loro, Waranggana iki sinden. Ya, coba. Sing mepet karo apa iki jenenge? Kene iki apa iki? Eblek. Paring asma sinten, Mbak Yu? Nggih, nderek tetepangan Mas Dalang. Nggih, monggo. Panek kenes lah ya. Nggih, nami kula Krisda. Oh, Mbak Krisda. Nggih. Lah iki gawane sing nyaron iki. Gawane sing nyaron Mas Lani. Sopo? Loh, Ning ndi kuwi kok. Lah iya. Mbak Krisda, inggih. pidalem saking pundi? Kula saking desa Sumberbendo. Sumberbendo. Injis. Ngerti, Tru? Ora. Bu aku nek diyani nglegakne wong sing ngomong. Sing lucu to, Mas? Piye? Sing lucu. Aku ya dadi wong ora iso lucu, Mbak. Lucu to. Pengen lucu ya dagelan kae teh. Yuswane pinten Mbak Nun Sewu? Loh, kok takok Yuswa? Kok koron barang. Kok Yuswa? Anu, alah. Sok yogane iki genti ae. Aja iki. Sekolah Mbak, nampung ngapa isin apa SMA apa SD? SD. Oh, SD. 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 Kowe percaya? Gak. SD sampun gedine ora ya anu. Anak kula sing SD. Oh, alah. Tak kira ki apa to ya kono. Wis berarti ngene iki wis fix piye? Wis duwe bojo. Oh, ngono. Wis nglarek genti. Serasa suwen iku ndang suwan ndura. Asar, Bos. Nderek tetepangan Mbak Ayu. Nggih, sugeng sonten Pak Dalang. Nggih, wilujeng sonten. Nggih. Nami kula Rizky Handayani. Mbak Rizky Handayani. Handayani. Jarine gawane Pak Joko niki. Joko sinten? Joko Kondo. Iya. Tawandara mawon, Mas. Nggih, Mas. Daleme saking pundi daleme? Kula saking Bringin Ngawi. Bringin Ngawi. Nggih. Oh, Terus oh
Terus tanglet napa malih, Mas? Anu, sego pecel pinten sego pecel? Sego pecel pakai telur napa mboten? Wah, ngagem no. Pakai telur 8.000. Liyane truk larang iki. Mangsaku ora. Wis iki Mbak Rizky diaturi anu. Sik truk urung rasah ngancik kok jineman. Dicoba peloke barang. Ngopo? Yo bersih desa. Oh, ngono adat sabene. Bersih desa dibablaske ana ing sarung jagung. Heeh. Bandak dedawa wektu. Ing atase wong mayang awane tok lha iya. Dibukani saka bonang Pak Yono, monggo. Tatiku, tatiku,
matur suwun. Lancaran bersih desa mengeti gading iki ya. Apa ki bersih desa? Oh ngono. Ning kene iki awan, ning kene wayang lho. Ning engko bengi wayang. Nek awan kene iki wayang terus ning punden Mbah Branti uga ana kledekan. Oh, beda truk beda. Nyadranan ning kene iki ronggon bareng pisan karo Sambirjo ki mau. Oh ngono. Kejaba kuwi wingi ya wis dianake pengajian. Weh, enek pengajian nek ana wong kene iki wong budaya, wong agama barang. Pengajian dingi sapa kuwi? Panjenengan Abah saka Mbagi, Abah Sakirun. Oh ngono. Apa-apa kene iki apa-apa kotrok diomongi ya. Andong ngene iki Pak Lurah ya tenan lumo tenan. Lomo diomongi ya. Saking lomone wedange ya urung metu mbuh ki. Iya matur suwun. Wis ket mang. Lah kene urung. Dalang rakat jadi lagi awane iki diomongi ya, Dek. Malek telendro. Sik truk piye? Gandeng iki apa ki ana request mau mosok. Wonge ora klamben ngedek saron. Njaluk apa ki? Glathik glinding pelok barang. Oh, heeh. Iki Mbak Rizky apa Mbak Krisda? Sing tuwek lho, ngono jineman ki ngono. Nom kabeh nom apane. Ya monggo Mbak anu sapa saya Mbak Rizky wis Mbak Rizky ya. Mume sing tengen kono. Aku gak trimo diarane tuwek. Oh Sing ngomongi Petruk ya ora aku, sing ngomongi Petruk. Nek aku tuwek berarti sampean apa? Ya tuwek. Umure sepiro nek lah iya. Nyawang lah. Monggo Mbak Rizky. Kuwi cek golek catetan mbok grusone to, Tro. Oh, cek goleki to, cek goleki nek. Nek urung petuk ya aja di saok ngono kuwi. Pun mangke? Nggih. Monggo. Roning pisang maksih muda jamu bos lanang lawan manutya lanang lawan manutya norang kurang marga taman dedalane kasembadan kang sinadya lumrah bos kalumrah iku bos benere bagus muda dasar priya maksih jaga arep lakon ngantuk lan wong ayu ayu kuning cekining prawane merak ati kewas yen micara yen micara anggeng
dasar hayu yo meraat titi bangun turut aman nurut ingkang wajib dah ada besok dah ada besok dah kelakon karone bagus tentu omong ayu omong kira pindane bebesan mintuna kaya mintuna lan kena kinggang sarambut basukan ning trika kelakone nembe nuli bisa kelakon lakon bisa kelakon kon Rizky jinemane pokoknya angger wayah ngene iki hawane adem ngombe kopi karo udut Pak ngentekke udut ngelerek sapa iki Mbak Krisda jinemane Truk iki jinemane dikai loro ya pisan genepke heeh uler kambang patutnya apa Truk? Barang panggah rapelok moh Mbak Krisda nuwun sewu dawuhi nggih niki umpama peloke digantos napa pripun? Monggo pun penting pelok lho penting pelok adu semu nggih nggih monggo monggo senadyanmu pindho jane wis ben anu apa ki tembang kelanganane Pak Lurah Truk wis iki mbok truk lagu terus engko nek tenanan ya engko bengi engko apik selaudan pisan kelanganane Pak Lurah apa kuwi ya kuwi pepeling oh ngono wis mudeng kabeh wis wancine lho
Jane nek menake dibawani jane. Suren. Suren. Pak Yono ya, enek mik murane guru ki. Ora enek mike. Mah, dalang kon bawa. Anu, langsung bae nek no. Mike ra enek kok lah ya. Sapa ki dicipukke anake, heeh. Aku ramong lho Pak Yono. Nggih. Kok ngerti nek ki anak-anak nggih. Lah nggih. Pelok 6 nggih menika Nggih. Mas Gareng. Inggih, leres. Iki bapakmu ndelok apa ora Mas Yoran? Duka, bleb ketoke. Nggih. Niki sindene sarjana. Terus dalang ya sarjana nggih. Anu. Ora ya. SPD sepedot del. Gak ngono kuwi lho. Anu bawa Pak, bawa, monggo, bawa langsung bawa, monggo. Rukun Islam kang lima puniki katindak nomring para sesama. Lho, swara nek kung ki ngene iki. Apa ya? Iki kejaba kuwi ya anu tro apa? Sing nyepeng krawitan nunggal laras do ngaron. Panjenengane sapa ya? Pak Suyono Joko Kendil iki. Wo, lho. Mulai suarane apik. Lumutan lali Mas arene wong nanggap uyon-uyon saiki. Anu Pak, ora kuat jere. Nggih. Monggo lajeng. Aja padha ditinggalke rukun Islam puniki sahat date kang angka siji. Nunggal laras teng Klumutan benjang sasi pinten, Pak? Insyaallah wonten ing wulan 7 tanggal setunggal. Oh, teng pundi? Wonten etan niku wonten dalemipun Pak Parmin nah mboten Klendo nih. Teng mriku. Nggih, teng inggo-inggoan etan niku. Main ning Klumutan lagi iki, Pak. Nggih, wis pirang-pirang puluh tahun ya. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam purna. Anu nun sewu Pak Yono. Nggih pripun Mas Bagong? Sing buka jenengan mengke dipun dawahken teng Mbak Rizki. Oh, nggih. Ngoten, monggo. Ing wancine tansah dielingake monggo Pak Rizky.
nasar salat sayekti ngatuhke tindak mungkar magrib lan nisak jangkepe prayogan ditambah salat sunah Jasembrono iku Rebabe dibanterno Mas karo gendere subuh luhur lan nasar salat sayekti ngatuhke tindak mungkar magrib lan nisak jangkepe prayogan ditambah salat sunah Jasembrono iku matur sembah nuwun anu Malih Slendro Truk ya Swandara urung Malih Slendro iki ana sing nyuwun podang kuning dibawane apa ora iki 4:30 ya engko nek dibawane mandak kesuwen wektune lakone jek dawa masalahe anu sapa ki Mbak Krisda heeh podang kuning esok niki langsung nggih. monggo halus jaiponge rene Mbak halus wae Langga mawon nggih. nggih Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran aku leki sing tak sayang mobeng terangkanku ngiteri ora krasa esuk awan nganti nganti ayo kang nyawang
Gong-gong mina Mas. Tak seranani son pikat ulu tenggo. Kastayup apa ki? Tulungagungan tru. Oh. Anu, iki wis gandeng tengah 5. Lakone jek dawa tutuke. Heeh, langsung Swandara. Heeh. Lah kae Ndara Janaka wis mlaku kae.